kabar panjenengan. Kita menika hormat sangat sadaya pinten-pinten menit dateng ngajeng pawartos Jawi badhe arah-arah panjenengan kalian informasi paling enggal ingkang menarik lan inovatif. Sareng kula masih toh nerita Ayu Madinah semoga kula lan panjenengan diri kabar sajangkepipun. Teko Februari kalih 2023 banjir keperiksan wonten Kelurahan Kebangsari lan Mukti Harjo Lor ngantos sonten menika. Upaminipun wonten Ratan Mukti Harjo Dalam, Mukti Harjo Lor, Ratan Padang Raya lan Sendang Endah. Banjir cekap inggih wonten ing ratan nanging boten mlebet ngantos dhateng mlebeting dalem. Wonten ratan-ratan ingkang banjir keperiksan pinten-pinten motor maka amargi meksa langkung. Camat Buluk Surabaya padlaladan ingkang terkenal inggih punika titik-titik langgaring banjir sarta pompa nggih sampun dideken lan dipun ajeng njung toya ingkang surut. Ngantos wanci menika piyambakipun dereng ansah laporan wontenipun toya ingkang mlebet dhateng permukiman wargi. Surata ugi sampun mriksa pinten-pinten titik ingkang diinformasikan ngalami banjir. Kalebet dhateng sadaya pompa toya ingkang dipunaken kagem nyedot toya saking ratan. Piyambakipun ugi ngajeng-ngajeng kaliyan proyek saluran saking PUPR ingkang badhe dipundamel kagem saged nginggili banjir kelongsor menika. Pemirsa makaten pawartos Jawi ing enjing dinten menika, kula sasita berita Ayu Madinah ngaturaken matur nuwun inggih kebersamaan panjenengan. Segebra kita senang dumugi panggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.